Manggane prosesi lain nang alam kandungan ini petangulan lima bulan enam bulan mangane nenek dat sifat afengal asmo oh sesalah kaprah karena kayak kayak sifat asmo afengal dat sifat afal lebih asmo iya afengal ikan kan kekuatan lewis gede kan ubah sekawan ini, mulai saking zatrien jadi mulai cara Megakung putri termasuk unsure bumi geni banyu angin, ini dadi dat lah terus rociane nganti dadi sedulur papat makanya ini aluamah amara supiah mutmainah dati bumi dadi ama aluamah dati geni dadi amara Date banyu, dati banyu dadi supiah dati angin dadi mutmainah tanggane sang yang tunggal nyipto uh, sak kan sing diarani Adam wogis iki Adam kata suwung hawa ana ya lah kuwi jagat kuwi terus enek diarani alam so luri madya gantang owah kingsir alam dunya kuwi sonyo luri al, alam dhuwur alame sang yang tunggal madya gantang Alame Sang Hyang Manon. Uwah ginsir alame Sang Hyang Manu. Lha, terus Sang Hyang Tunggal perintah manon karo Manu kanggo mudun nang alam rame iki. Sang Hyang Manon gelar Adam, Sang Hyang Manu gelar Hawa. Terus Adam bawa nyipta manusia lana ngantarani widok kangki islaming dunyoh eh, ya urung enek lahir, daya cipta, lekin dengan tau pirso eh, film maha dewa, yongono kaya uh. urung enek bangunan omahe kailas kailas kartike ganesaki kan gak lahir, daya cipta le terus kancane ya tikus, uloh, warang menu kan ya baru enek careme kakung putri iki disingkate. Nggih. Okay. Careme kakung putri iki mulai enek laire menungso lho ya. Lek sing tak omongne ciptaane Adam nyipta lanang hawa nyipta wedok kangge islame dunya. Aja salah kaprah sing diomongne Islame Mbah Noe bukan Islam sing dikangge agama iki. Islam iki tembung isi ning alam. Manggane ngarep mah tak omongne to. sak lumahing bumi kuping langit kang ngujubkan urip umat ingsun umat Islam ingsun kang uripi Lah makane Islam iki ning alam umat iki mosipate isine-isine isen donya lek ora urip ya modar neng Ya, guys, makane umat Islam Islam iki perwujudane umat iki mosipate lek ora urip ya mati alias modar. Nggih. Berarti uh, sak mantune Jawa Dwipa niku ni pertama zaman niku Jawadipa riyen nggih, Pak. Jawadipa. Sak mantune Jawa Dwipa Ramayana. Ramayana baru enek laire manungsa, careme kakung putri. Terus bareng tumurune Mahakutha Rama le. Sing kene diarani Mahakutha Rama nggih mau Surya. Candra Kartika Iwando Bantala Dahana Samudra Maruto. Lah nang ku kan wahyu ya. Nggih. Tumibane lek ora nang lanang ya nang wadon. Mah MHA. Wertine manunggalane ané Adam hané Hawa kutha kuwasaning Sun tunggal sawiji. Lah titik lairé wujud Romo raga roso sukma wujud ya aku kowe iki. Oh lek diprosesne dawa. Nggih <tuh> nggih. <tuh> Datine mula idat ya tembung dadi. Sipat kang ngene isine papat date bumi geni banyu angin. <tuh> Lho saiki kan wong padha pinter-pinter ya. Wis padha sik jengglek ngene sik kepengin manunggal ing Gusti. Lek munggeh Mbahno wong kepinteren lho. <laughs> Nalika nang aku kowe nang alam kandungan iki wis kena diarani manunggal ing Gusti. Idan opo? Lha sik mumuluk ngene sik kepengin manunggal ing Gusti. Ya mbok dinalar sing kate jernih uteke ya. Lah apa wong digoblokne lho. Berarti eh uh, kulon dening sedayam tasik tenyane alam kandungan niku sampun manunggal lah ayo ayo dirasakne ditekone wong pinter pinter ki apa wong ngerti lek mbok tekone wong pinter mbuh ora roh aku lek wong ngerti ngono lho nyatane ya le nganti tembung dad ki careme kakung bareng tapi lek ora bareng tumurune mah kutha rama enggak akan terjadi le mha manunggale adam hawa kutha kuangsaning sul tunggal sawiji Kami sudah dadi siji enek rogone, enek uripe. Lho nyatane la, apa? Lahir ya mak cenger ngono kok. Masuk akal ya, Pak. Lho, ora kena di akal logika. Logika nggih. Nah, ngono nah, nah. lho. Lah saiki kenapa bayi lahir kok di alami Mesem karo huyu, wis kino drati menungsoi, ora lepas toko bunga harus susah, leh. Tangan ngegem gini, ya. Ora ini tangan ini begar, enggak? Ngegem. Ini ngapa nih, Mbak? Kok ngegem, Mbak? Lho, semua orang ngerti, leh, toko pahamin, Mbak, no. Ngegem ini, si, si tangan ngawak termasuk ngawak salah, ngawak bener, sing ki wong salah. Setelah ngebyar golekis kesalahan karo kebenaran menungso urip ki mau. Contoh, mangkane iya omongi dulu dulur lek no, no, Bayi lahir cenger kan termasuk si suci ya. Loh, tapi engko mulai tangan ngebyar, mripate melek, terus Kroso ngelih terus gerayah-gerayah mimike ibu e ra temu nangis kuwi duwe dosa jan. Nangane prosesi lan ngalam kandungan iki ya petangulan, limang wulan, nemu wulan makane enek dag sifat afengal asma Oh, susalah kaprah, karena kayaknya dat sifat asmo apengal. Dat sifat afal lebih asmo. Iya, apengal ini kan kekuatan lewis gede kan obah. Jubi mba, penjabarannya sekawan ini beribu memulai saking zatrien mba? Zat ini mulai cara mekagung putri, termasuk unsurnya bumi, geni, banyu, wangin ini dati dat. Lalu terus rociannya nanti dadi sedulur papat. Makanya ini alu amah amara supiah mutmainah Tati bumi dadi ama alu amah Tati geni dadi amara Tati banyu dadi supiah Tati angin dadi mutmainah. Lah proses nang alam kandungan nganti suwene sangangulan 10 sepuluh dino topo udoh sinjang rambut isine golek kekuatan kepingin buka lawang sonya luri kan ngono le ya. Setelah wis teko titi sini kan lahir to, wis okay. duwe kekuatan. Ya contohnya buka lawang sonya luri ya lahir kae. Contohnya lah orang ngandel teko nambah dukun atau bidan, wis uh. wes buka piro kan, uh, okay, okay. Lah aku ya gerung-gerung ngok nih kupingnya banteng. <laughs> Terus biar lahir berarti romo wisan wujud rogo harus sukmo. <laughs> Mangkane Wahyu Makutha Rama. Rama Roko Kali hmm. Sukmo. Iya. Kuwi awalane. Lha Mbahna lek ditekoki manusia yang lahir pertama. Sin... Jenenge sapa nganu ya? Lho, saiki ngene yeah. lek Mbahna jawabane simpel. Lek lair lanang jenenge raja, lek lawire wedok jenenge ratu. Raja jenenge sopo, ratu jenenge sapa? Aku ora Sing penting lanang raja, wedok ratu. Kuwi awalane kan ngono kan. Jenene sakarpe yang dijenen kadal era ngamu. Nggih. Mm -hmm. Gusti Allah lek sing wujud le, medhi Mbah Nomala. Lek sing ora wujud ora wedi ang. Boleh Gusti Allah sing ora wujud tak pisuhi werang lho gak gak nesu. <laughs> ngono Lesing <tuk tangan> wujud nih gue bagi. Wah, lesing wujud. Mangane jaluk gini sing spontanitas yuk tuh sing nang wujud. Contoh, le <tuk tangan> aku jaluk rokok ini kau mesti dibayi kan Ya memang le ya. Dari penelitian Mbah No yang dinamakan Gusti Allah atau Sang Yani boleh ngarani ya. Itu memang tempat permintaan dan pemujaan ora enak le kata-kata aku semban tak guruni le enak wih kura kalah kalan tama terus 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 tan terus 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 lah ya tan kena kiyon noyong apa jadi tidak bisa diperumpamakan dengan benda apapun tapi wujud ya lewis sing wis jadi gelar antara nyurip karo sing nguripi wujud wujudnya aku kowe kui tapi ini sih secara hakiki sing secara hakiki ya suwung sejati ngono. Benteng benten kali nafas mau ya bodoh hmm. maka ini lagi like jagat gede sing diarani hu akbar sing jagat gila ya sing metui. metu apa beda nih maka tanpa ham nafas kali ngobo benten ba? gurgari lek <tuk> jeneng nih sami berarti Gurgari lek <tuk> jeneng nih, Gusti Allah di Jenenge Yesus yo oleh sangyang widhi <coughs> <coughs> ya gelem. Gimana? Dewe aku iki malah ora Allah percaya ikan. sing cerita wis dowo nabi wali rasul. Nah, kan iki ana acara kok ya. Kan keneh diarani huruf rombulo sing kenek darani sipating ngurip. niku engkang dipun wastani kitab adama makna niku. Mm -hmm. Cobi dipun wedhar, Ya adama kata suwung makna iki jelas. Suwung tapi wono. Mm Heeh. -hmm. Mangkane kaya nganti tak tulis roh aku langgeng akonono. Tapi aku kuwi kongkon ngakoni sing ana tapi ora ana, kuwi sing diarani suwung sejatining ana. Sing endi ya sing mlebu metu iki. Mangane sing mlebu metu ki sing diarani urip. Lek urip ki dununge nek rong bagian lho. Sing siji uripi raga. Jenenge sapa? Urip sing uripi, Mangene nang kalbu kuwi sing nguripi antaraning urip karo sing uripi, lho ya. Beda lho ya urip karo sing uripi. Inggih, benten. nang raga, sing uripi nangkolbu. contoh kita pakai contoh antara nih uripe raga jenengi sokmo ya yeah. Lek sampai yeah. nedengi turu okay. Yeah. sing keluyuran ngimpi ya kan keluyuran lah gue jenengi sokmo sok abad lima yundu ya nafsu nyata nih gonceng wong ayu mangan sate barang mana kan lah sing uripi kempis kempis lah gue sing diarani ora duyan apa-apa Omai oh gusti Allah gak tahu dar, gak tahu sari, sugeh. Kuy kaya idwek mau sing kempis-kempisnya. Lek sing sokmo dikeluyuran. Loh nyotong kak kuy? Nyotong. Sampain turu kempis-kempis panggah. Tapi keluyuran rono-rono kuy jenengi sokmo. Loh kuy lho sing dikara negosialahin melebuh kempis-kempis. Oh. Gak oh. tau wangan kuy dikaya ono soto ya mau. Tumpu idwek miliaran ya gak doyan. Makanya sugeh. Dan iki aja nemen-nemen lek goblok ngen. Nggih, nggih. Jore ngaji neng Mbahno ki jam-jaman. Awal sampai akhir. Sing kempis-kempis wau nggih. Disukani napa-napa mboten durung. Oh, oh makane sing jenenge mlebu metu ki ja oh ya kena wis piye lek jenenge? Ngapunten, Mbah. Niki nih misalnya sing sok mau niku mbon petal kali sing kembes kembes wau, mm -hmm. niku manggil ini terpunti bah. Iya enggak akhirnya yang balik eneh toh, lagi sing nali kose si, urung teko titi wanci. Lagi lagi antara nih mati karo urip ki like, mati terus terang ya saya nono wang sak dunia lele. Tembung mati ki tuntunan nih, Arab, ya. Lek wong Jawa tuntunane Bali. Contoh, lamun teko titi aku bali nang zaman langgeng. Lele arape, aku lek mati masuk suarga kan kan kan. Lo itu nyata lek nah, ratri reneo, lele. Lo saiki ini, <tuh>. yang dikatakan benar-benar sing liwat sepeker dakwah, lele. Dari penelitian Bano belum tentu benar. Jadi itu kitab yang dikatakan suci paling benar tidak bisa. Jawabannya Mbah No, semua yang masih bikinannya manusia bisa salah, bisa benar. Nelele. Enggak paling leres nih, kitab yang aku sucikan, nggak bang ya. yombo, pokoknya ngonuwi nganu nih Mbah No. Embedek <tuh> tenang, nggak boleh ngomong kitab suci. Tidak ada kitab suci di dunia ini? Tidak ada. Hmm. Sing Yuseni ya aku kuwet, aja dianggap kitab ha. suci. Iya, hmm. yeah, iya. Yeah. Hmm. Ya, kitab suci ya yes, sekitapi Mbahno gimana, tulis tanpa papan, hmm. tapi sama Mbahno bisa dibaca, aliasi gaib. Hmm. Wes tekono, pokoke tekone trecel kira-kira ya trecel.